sedih anakmu, kelak anak-anak kita, istri kita, suami kita, anak-anak kita sedih awak dhewe mati pol mur 3 dina. Gur nganggo istilah selametane dadak goleki dalile apa, Gus? Lak cah trondolo to ki mau. Ya ta, wong gur arep nyelameti wong tuwa kok dadak tekoni dalile apa? Kuwi lak cah. Lah iya. Kuwi lak istilah wong Jawa. Oh, arep nyelametke wong tuwa. Sebab apa? Dongane anak ning wong tuwa ki mandi. Sing bakal nyelametke wong tuwa loro nek wis ning alam barzakh ki ora ana liya kejaba anak saleh salihah sing gelem ndongake wong tuwa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa maril wujud fi hadzal yawm wa fi kulli yawm wa fi yawmil ma'ud sirran wa jahran fid dunya wa ukhra wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Halo. Sampun siap pengajian napa dereng? Pak Yai Cik Gembrang yang ngoten. Nggih, ngapunten nggih. Nek pun siang menggatekkan kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Ngoten nggih. Kersanipun sak mangke sedaya nggih. Ketok kalau wau zikir tahlil nggih sampun, selawatan sampun, mengke pengajian sedhela mengke terus dilanjutaken selawat malih kalih Gus Wahid. Ngoten nggih. Oke. Nanging sakderengipun kula matur lajeng niki ngapunten Gus nderek ngumumaken ngoten nggih. Yang pertama Bapak Ibu, saya ada 2 hajat. Saya mengundang seluruh jamaah yang ada di sini. Yang pertama besok hari Sabtu tanggal 23 Mei di pondok pesantren saya, rutinan malam Minggu Legi. Nah, udah menang kabeh. Halo. Wis aku rung tutuk lek ngomong, ngoten nggih. Nggih, alamate mengke Siwal Bagi Sukoharjo. Mungkin nak jenengan ketik Google, klik Gunawan Pribadi di Google Map nanti sudah ada di situ. Nggih. Yang pertama saya mengundang sedaya di acara rutinan kami. Harinya Sabtu tanggal 23 Mei tahun 2020. Nah, kemudian hajat kami yang kedua adalah milad atau ulang tahun pondok pesantren saya yang kelima yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu juga tanggalnya 13 Juni 2026 bertempat di Lapangan Gentan. Pirsa nggih? Di Lapangan Gentan nanti bersama saya Ustadz Sri Setyo dengan nanti berkolaborasi dengan pelawak Cak Komet dan Cak Yono. Saya harapkan dengan semuanya hadir berkahi pondok pesantren saya. Ngaten nggih, mangke sareng-sareng nggih. Insyaallah kula tenggo kerawan panjenengan sedaya berkahi pondok kawula. Ngaten nggih. Saya ulangi, yang pertama hari Sabtu tanggal 23 Mei di pondok saya. Nanti di Google Map aja klik Gunawan Pribadi ngoten pun. Nah, ngoten. Yang kedua miladnya di tanggal 13 Juni juga hari Sabtu tahun 2026. Nanti tempatnya di Lapangan Gentan RCTI nggih. Mohon monggo digeruduk gen sangar ngoten nggih. Siap nggih. Kok nek ora gelem teko sesuk aku nek diundang rene neh gah. Mboten niki namung guyon mawon.
Ngeten nggih, pun siap nggih? Pun. Yang pertama Bapak Ibu, padatan kalau ngajak datang para jamaah untuk senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalu punika kita sedaya saged tindak pengajian dalam keadaan sehat walafiat dan alhamdulillah malam hari ini dalu punika tingkas mboten Jawa. Alhamdulillah. Kalau wingi Jawa. Wow sempat Jawa tapi alhamdulillah berkat sholawat niki dalu menika mboten Jawa. Mugi-mugi berkah. Amin ya rabbal alamin. Ngapunten Bapak Ibu. Tetaplah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih, syukur datang Gusti Allah. Keranten napa? Kita sedaya tansih pinaringan nikmat saking Gusti Allah bendina tanpa mandeg tanpa diitung karo Gusti Allah. Mung kadang-kadang awak dhewe iki sing batesi nikmate Gusti Allah. Neng pikiran awak diki rezeki nikmat nek ora duit dianggap dudu nikmat, dianggap dudu rezeki. Terutama ya wong wedok-wedok kuwi. Hehehe. Lho kenyataane nggih wong lanang-lanang. Halo hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Lho kenyataane wong lanang ki nyambut gawe direwangi kaya ngene iki, nek entuk duit nggo sapa? Lah iya gene ya. Nek nganti ana kurange apa yang terjadi? Ngene-ngene. Ngono ku ya mbok ngerti perasaane wong lanang. Angel Pak, omongan karo wong kene iki angel Pak. Aku ngerti ngene mau ranyang aku. Nggih. Mula nyuwun ngapunten aja mbatesi nikmate Gusti. Wong Gusti Allah niku paring nikmat ning awake dhewe tanpa membatasi. Ning sing batasi iki mur awak dhewe nek ra wujute dhuwit dianggap dudu nikmat. Angel kok Gus wong kene iki. Angel kok Gus. Usune nang kiwa. Halo. Masuk nggih? Pada nyon ngapun yang namanya nikmat, yang namanya rezeki ora wujude mur duit tok. Tapi semua yang bisa kita rasakan saat ini itulah nikmate Gusti Allah yang wajib kita syukuri. Mula nyon ngapunten, pesan saya napa Gus ngapunten? Sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Masuk? Saya ulangi sekali lagi. Ana sing jek ora gatek ya wonge. Wonge rada lemu wonge. Wonge nang isor ruwet tok awet mau. Halo. Halo. Ndok dadak dangak ngene ngopo? Halo. Halo. Sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa berkeluh kesah. Nek carane Jawa napa? Aja kakean sambat. Nggih. Aja kakean sambat. Nggih. Ngapunten. Nyuwun ngapunten ngakeh-ngakeh nonggonmu syukur marang Gusti Allah nganti kowe lali sambat marang Gusti Allah. Aja malah kewali nyuwun ngapunten kakean sambat banyak berkeluh kesah sehingga kita ini lupa untuk bersyukur kepada Allah. Nganti lali nggonmu syukur marang Gusti Allah. Mergone napa dina-dina mur sambat. Sambat ra ndedek, sambat ra ndek apa-apa. Lah wong urip ora ndek apa-apa. Lho, ya ngono kuwi, wonge ya ngono kuwi. Nek ra ndek apa-apa ya ora. Halo. Ngapunten aja nganti muni awak dhewe ora duwe apa-apa. Ngono lho. Nggih. Nyuwun ngapunten nikmate Gusti Allah tidak harus berwujud duit, tidak harus berupa materi. Memang awak dhewe iki durung pati duwe apa-apa. Nang omah ya urung duwe apa-apa. Urung iso tuku apa-apa. Ning nyatane ijik doyan apa-apa. Wis apa-apa doyan. Ora tau blonjo, ora tau Wis ini nang mburi ramban terus. Anane godhong pohong, godhong pohong dicolok
uyah, sambel ke korek, nikmat, modale awake sehat. Ngono lho disyukuri nikmat. Ning ana wong omahe sine apa-apa, duwe apa-apa, iso tuku apa-apa. Ning wis ra doyan apa-apa. Aku nek ngati ra malah keloro-loro. Antane do mangan temel kono gur meneng ae. Kok ra didahar to, Dik? Asam uratku dhuwur kok, Dik. Mula ki engko tak go mule lho. Ra urung ning omah ya ora kepangan. Masuk. Mula monggo Ibu, ayo kita tetap bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Janganlah engkau banyak berkeluh kesah, rasa kakean apa yang Allah berikan kita syukuri, kita nikmati, itu yang terbaik dari Allah untuk kita. Nyuwun ngapunten, ukurane mulya ning ngarepe buku Gusti Allah. Diarani wong sing mulya ora dupe nyuwun ngapunten. Sugih ora ndadekke ukurane wong kuwi mulya munggah Gusti Allah. Masuk. Melarat ya ora ndadekke wong kuwi mau asor ning ngarepe Gusti Allah. Ngono lho. Kita paham apa ora? Umur lho. Aku ki lek ngomong tenanan lho, Dik. Dong ora. Nah, ngono lho, Mbok ya. Wonge ya dijak omongane sing nyenengke ngono ora. Lerak-leruk wae telek. Halo, mbok wong ya sing nyenengke sing lakah ngono ora. Aku tak rada maju ora. Yen rada tamat. Oh dosa kowe. Engko ya nek apik-apik tak duki wong kaya ngene kon ngedhuki. Tuwek-tuwek kon ngedhuki. Nek enom tak duki. Dituki teng kecumut ngene. Halo. Mboten nggih. Semangat nggih. Tangannya diangkat. Semuanya rasa dhuwur-dhuwur kelekmu mambu. Sakmene sing ra gelem ngangkat tangane kiting. Ayo nang ngarepan ra gelem ngangkat tangane diangkat. Kok malah ngene lho. Ayo lanangan ingah-ingi ngono to, Ki. Ayo sing saya diangkat. Ora kira nganggo musik. Engko ndak dadi aku. Nggak ini aku dimusuhi dadi glundung-glundung ngono kok. Tes. Ayo diangkat, sing ra gelem angkat tangane kiting. Aja dhuwur-dhuwur, Dik. Pecut. Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu? Wong ya wis meh jam 10:30 kok Mas, dadi ya nek ora muka nek abape rodok mangu Mas. Halo. Pun semangat nggih, mboten enten sing ngantuk nggih. Gedang kluthuk dipangan uler. Wonge ning isor wit meneng wae. Sing mripate ngantuk kok lambene. Ayo Mas, selawatan Mas. Iki nyambut gawe le. Ayo. Baleni dirungake sik abu-abaku. Kok nek aku muni aja dituthuk le. Ana mu balik muni kok dituthuk. Cangkemku karo rebana ra tau gathok le. Gathok nyonyorno. Oh dosa kowe. Nyumu ngenyek kowe. Halo. Kok nek aku muni aja dituthuk, aku tak siiran sik karo Ibu. Kok nek pas selawatan tuthuk sak kidinge tanganmu le. Diloske rada dikoplokke. Igen sangarmu balik sangane kei sangar. Oke. Aku nek kon kalah karo Gus Wahid isin aku. Aku nek Gus iki Gus. Lah iya Gus Wahid ya iso diangkat tangane, aku ya iso ngopo kowe. Nggih, mboten nggih Gus. Mboten napa-napa nggih Gus. Kula tak melu-melu jenengan. Mboten. Tangan kita diangkat, niat nggo nati mahabbah karo Kanjeng. Kangen karo Kanjeng. Tresno karo Kanjeng. Rindu karo Kanjeng.
Insya Allah tangan kita kelak akan digandeng dengan tangan suci Rasulullah Muhammad SAW di surga, dan kita akan dipandang dengan pandangan kasih sayangnya Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sing semangat ngeten nggih. Tapi nggih nyuwun ngapunten, tetep kelasnya lebih kelas Gus Wahid. Ngono apik kula Gus Wahid. Ngapunten lho Gus. Wong ngono kuwi kelasnya dhewe-dhewe kok. Nek beliau suaranya ngopo kowe kowe dosa kowe. Ngapunten lho Gus nggih. Kan beliau memang suaranya melingking tinggi. Nek aku kan puas nggih dosa kowe. Ngoten. Kok nek apik aku dadi Gus Wahid. Ngoten mula kelasnya dhewe-dhewe. Beliau memang ahlinya di bidang sholawat. Nek kula kan nonton. Wes puas kowe. Dosa kowe. Yo. Mau apa mau? Kang loro ya. Ayo bareng-bareng sing ra gelem muni gondongan Ken. Jenengan pun 10 Mbah. Mas tulung iki syutingan ki Mas. Halo. 1 2 3 gedang klodhok dipangan. Mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan sholawat. Allahumma banyu bening. Banyu bening. Ora susu ki butrek. Banyu bening nang apa. Sing wajahe glowing kok tungkae sholawat. Allahumma sholli wa Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sugih ora ndadekake wong kuwi mau diukur mulyane, melarat ya ora didadekke ukuran Muhammad dadi asoh. Masuk nggih Bu nggih? Sing penting atine awak iki piye iso nampa peparinge Gusti Allah. Istilahnya apa? Qanaah, nrimo ing pantun. Ngoten nggih? Dan janganlah kau terlalu berangan-angan, terlalu tinggi. Namanya tulul amal. Angen-angene ora sumbut karo kemampuane. Nggih napa mboten? Nek jenengan nyuwun ngapunten terkadang ngapunten Gus Wahid, wong awak diki kadang-kadang urip ning alam donya ki goleki wawu dawa gen keceluk dadi wong wah. Wah, gelange gede. Wah, tumpakane motor. Wah, kelambine gonta-ganti. Ketok wah. Gaya hidupnya terlalu nyun ngapunten mewah. Giliran ra entuk BLT kakehan cangkem. Mana gayamu, mana wahmu? Mikir dong. Gedheke penampilane tumpakane motor gede NMAX. Ora entuk BLT ngene-ngene. Wonge ya teko ngomong. Ora wonge ra ning ngarep manggone tengah. Wedok wong wedok pokoke. Wong wedok, wonge mau kipas-kipas terus.
Ora iki guyon nggih. Halo. Halo. Jangan berangan-angan terlalu tinggi. Disumbutke, dijumbuhke antara pemasukan dengan pengeluaran. Kadang kan sekarang jangan ngapunten gaji UMR jiguk motor. Apa enggak boleh? Boleh, tapi dereng pas. UMR berapa sih kita? 2.500.000. Ambil motor harganya sampai 25 sampai 30 juta. Akhirnya apa? Kebutuhannya keter ngoyak tadi. Masuk? Wes ngono wonge to seneng terus awet mah. Wonge rumangsa kesindir ya. Wonge krudunge ijo wonge. Halo. Halo. Masuk nggih nggih. Nggih, tidak lupa salawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun donya ngantos akhirat. Amin Allahumma amin. Niki pengajian dalam rangka napa niki? Nyewu. Sedanipun Mbah almarhum Mbah Surono nggih. Tapi fotoku kok digathuke karo Gus Wahid iki. Wah, ya kadoan iki. Yo. Ya sekono nyawang Gus Wahid kono. Ora. Oh dosa we. Nggih. Ngaten mboten apa-apa nggih, Bang. Pun kersane kalih Gus Wahid mawon. Mriki pun pinten dinten mboten Jawa, Pak. Pun seminggu mboten Jawa nggih. Pun mboten sak gagas mawon. Jenengan putrane pinten, Pak? Jenengan. Kalih. Enten sing perawan mboten? Ngapa? Ngapunten lho, Gus. Mboten niki namung guyon mawon. Beliau adalah senior saya, gitu nggih. Memang saya mengakui. Masalah rupa bagus. Oh, dosa. Nggih, pengajian dalam rangka memperingati 1000 dinten saking sedanipun almarhum Bapak Surono. Ini berarti kita suruh bicara masalah mati. Nggih. Perkara mati kula nggih dereng tahu. Kita nggih. Tapi nek jenengan kepengin dhisik monggo, kula ngalah mawon. Nggih mboten? Ngapunten Bapak Ibu, aja sira banget nggonmu urip ning alam donya. Do ngelingono nek malaikat jurupati ki tansah lirak-lirik maring sira, nggone lirik arep njabut nyawa sira, nggone njabut angenteni dawuh Kang Maha Kuwasa. Kira mboten? Awak dhewe bendina dilirak-lirik Bapak Ibu. Nek wis umur 40 tahun munggah, ngapunten sedina ping 70. Ngelok Gus. Kene iki diojaki omong mati no do ra wedi kok. Dadi ketok kene iki do wis wani kabeh ketoke. Wis tak belke sik malaikat Israil ketoke lagi do nganggur iki. Oh sing ning panggung sik piye dosa kowe. Ya njiko iki sing nang isor ngono. Ning dhuwur. Nggih. Aja sira banget nggonmu urip ning alam donya ngertenono malaikat jurupati tansah lirak-lirik maring sira nggone nglirik malaikat arep njabut nyawa sira nggone njabut angenteni dawuh Kang Maha Kuwasa. Lan sakwise didhawuhi Gusti Allah, malaikat Israil banjur nandhang karo kondoe menungso. Aku ki mung sak derma, mula kowe aja sumaya. Mula nyuwun ngapun Bapak Ibu, rata-rata wong mati niku mesti gelo. Sing nomor loro napa? Rata-rata wong mati niku mesti nyuwun ngapunten dereng siap. Kita buktikan. Oke, sapa sakmene iki sing wis siap ngacung? Pak Kelik kuwi. Jenengan dosa, Mbah. Bojoku cek 6 kok. Halo. Dadi nyun ngapunten, rata-rata menungso termasuk kula pribadi nek ditarili kelik kowe siap rong mati, kula mesti dereng siap. Tapi sak durung-durunge kelik lan kula jenengan durung kaya ngapa nggonmu nyiapke masalah mati, nek wis jinatah bakal tumeka mati. Sak siap-siape kaya ngapa awak dhewe wis wani aku wis siap aku, nek durung wayahe ora bakal mati. Masuk?
Mur awak dhewe kudu tata-tata. Sebab apa? Sangune mati dudu bondo donya derajat pangkat. Halo? Halo? Masuk mboten? Mula nyuwun ngapunten, saya lihat dari ujung sana. Ya kok pucet banget sih sampai kayak. Oh. Oh ngeleh nggih. Nggih. Ora ketoke wis rada kaya wajahe kaya alum ngono lho, Mas. Mboten. Kula pirsani dari ujung sana sini termasuk mriki. Iki rata-rata pun tuwa kabeh. Oke, nah. Oh iya iki. Malah justru sing digoleki ngene-ngene iki. Sing nom-nom ngene iki, malaikate senengane sing nom-nom ngene iki. Nek tuwek-tuwek ini nggo apa? Nek sing tuweke rasa digoleki, ditoke mati dhewe. Ora guyon. Ngapunten lho, Mbah, ngapunten, Mbah. Jenengan sih dangu, sing dangu. Aman jenengan aman, Mbah. Bakto ngarep sih nyandak jenengan. Halo. Halo, nek sing nom-nom iki malah meden-medeni ngene iki. Halo. Ngapunten Bapak Ibu, rata-rata ingkang sami rawuh termasuk kula itu sudah di atas 40 tahun. Ngapunten, maka mari kita persiapkan diri kita Bapak Ibu, nek wis 40 munggah ki sing donya apa sing arep mbok goleki meneh. Nek awak dhewe iki wis umur 45, kados kula niku umur saya sudah 45, 46 lah kula. Wis tak punjul sithik. Iya toh. Jenengan pun sepuh kok mudeng barang ngadeg barang toh, Mbah. Aku mungkin nek ngadeg mungkin ndak keduren. Mboten napa-napa. Pripun, Gus? Pripun? Mboten napa-napa. Ya, oke. Nah. Gak aku izin aku. Oh, dikeploki kaya dara wae. Mu balik ngadeg kok dikeploki lho. Padahal aku nek nang omah nek ngadeg ora dikeploki bojoku lho. Nang kene ana ngadeg kok dikeploki nek nang omah ora lho. Lah iya. Halo, mau tekan. Dadi nyuwun ngapunten Bapak Ibu, awak dhewe iki nyuwun ngapunten. Saya mengajak untuk mempersiapkan diri kita karena apa? Yang namanya mati adalah sesuatu yang pasti. Rata-rata di akhir zaman kelak Rasulullah nyuwun ngapunten. Rasulullah Nabi Muhammad SAW sudah wis nyondro niku bahasane napa, Gus? Nyondro niku napa? Ya sudah mengira-ngira. Nabi Muhammad itu sudah mengira bahwa kelak di akhir zaman umur umat itu antara 60 sampai 70. Halo? Rata-rata di akhir zaman kelak umur manusia antara 60 sampai 70. Digawe penak 25. Nek kelik gunawan pribadi sing tak nggo contoh aku kowe gan puas. Ngapa kowe? Nek kelik wis umpamane kelik ki wis wis 45. Misale kula wis 45. Nggih to nggih? Lah, engko padhe jenengan sing ngisi mawon kok. Nggih, leres nggih Mbah Kakung nggih. 20 tahun sing tak lakoni karo sing durung tak lakoni akeh sing endi? Akeh sing wis tak lakoni 45 tahun. Garek 20 tahun kuwi mbumbuan. Wes puas kowe. Kira-kira 25 nyandak ra. Mas Banser tolong celono supirku kae Mas. Tak mulih wae. Kowe dosa kowe. Ngarani mubalik kok ora nyandak 25 iki. Nek Gus Wahid nyandak mboten? Gus, mulai sesuk ae dirasah duwete, Gus. Wis mlaku dhewe-dhewe. Halo. Nggih, terima kasih nggih. Enggak apa-apa. Wes puas kowe.
Aku kok malah perasaanku dadi sampeyan. Kayak ngok tenan cah. Artinya apa Bapak Ibu? Sing wis tak lakoni karo sing durung akeh sing wis tak lakoni. Kan garek 20 tahun. Nyun ngapunten Bapak, di usia 45 tahun nyun ngapunten, nikmat yang mana lagi yang akan kau dustakan wahai manusia? Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Wahai manusia, nikmat yang mana lagi urusan donya sing bakal mbok goroi, sing jaremu urung dicukupi karo Gusti Allah. Karena apa? Ukuranmu urusan donya ki akeh karo sithik. Ah, ngelok Mas, wong kene iki dijarno ngelok Mas. Dong nggih. Karena ukuran kita ki akeh utawa sithik ora cukup. Masuk. Ya, kula nyuwun ngapunten Bapak Ibu, wis 40 munggah donya apa meneh sing bakal mbok goleki. Iki kan wong kene iki angel-angel kok. Mau jare kon ngadeng kok kon medhuk. Aku jan arep medhuk tapi awas-awas ra sido aku. Halo. Gini mboten. Urusan pangan ngapunten, ya Allah lebih daripada cukup kita urusan makan Bapak Ibu. Betul. Urusan klambi ngapunten, gak ana wong kene sing ra nganggo klambi. Coba sing ngono tak tontone. Semua sudah dicukupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Urusan omah nyun ngapunten, sepanjang jalan saya masuk kampung sini tadi ra ono kok jenenge omah elek ki ra ono. Malah ning kono mau ono kayu didoli. Ora ngeri iki. Saking omahe apike niku kayu-kayu Belanda rusuk didoli. Ben pripun? Lah iya dicopoti. Wis saking apike omahe. Urusan omah, urusan papan ra ono sing kekurangan. Urusan kendaraan wong sakmene ambane motor kok mur diselehke nang kono sak tekruk lencung. Motor sakmono akeh Gus ra ono sing tontonan lawas, kabeh tontonan tahun anyar. Maka nikmat apa lagi yang akan kau dustakan urusan dunia wahai manusia? Sehingga kau masih sibuk dengan urusan duniamu. Nanti kalau mau dipun tembangaken kali Gus Wakku sluku batok elo. Kau sibukkan engkau mencari dunia sehingga kau lupa urusan akhirat. Masuk? Nyuwun ngapunten gur urusan sego sak puluhan wedang sak cecepate mbok anu. Melak Gus. Nggih, kula tak mimik sik Gus, engko ndak malah semrepet. Nggih. Ngapunten nggih Gus nggih. Nggih. Sing kiwa sik aku. Aku senengane kiwa sik. Kiwa. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Disoteng Mas. Diratokke celak Mas. Iki kok susune kok kaya ngene bidet-bidet ngene iki. Iki susu apa Pak kok bidet-bidet ngene iki? Hah? Oh, nggih. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi kadal. Gus jenengan ampun meden-medeni lho Gus. Nggih. Ben pun tahu kula kadaluwarsa tekan omah mangsur-mangsur 3 dina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya ora masak ngombe susu kelingan. Pun nggih rasa do pengin wis duwe dhewe-dhewe. Nggih. Aku anggere bar ngombe susu terus semangat. Ngapunten Gus. Kula anggere bar ngombe susu ngene iki. Apa? Dadi nyun ngapunten Bapak, paribasan awak dhewe urusan donya ijik kesemsem wong awak dhewe wis umur.
Nganti enten istilah napa Pak? Nyon ngapunten-ngapuntene jur jalaran. Sego sak puluhan wedang sak cecepane mbok rewangi grejegan karo kanca lan dulurmu. Mbok rewangi sreka-srekalan, mbok rewangi kowe duwe sifat kaya sifate Sengkuni, ngedu kono ngedu kene. Mur urusan kacek sekilan gedene 2 kilane kowe karo dulurmu pentung-pentungan. Ngene iki mbok yo do nganggo mikir. Anyar Mas iki Mas. Soale wong teko Mas. Dong ora. Masuk nggih Bu nggih. Maka ayolah urusan donya mulai disetelken kendo aja kenceng-kenceng gone nyekel bondo donya wong awak diki wis tuwa. Wis tuwa nyekel bondo donya wis ra patut. Mas mbok iki disoteng Mas. Ngene lho Din, jenengan kan nek ngagungan arta niku nek wis sepun kan arep jajan eman ketimbang tak nggo jajan luwung tak kekke. Nah, berarti jenengan sepuh niku nggih berarti pun berat. Oh gek mbok ngoten nggih. Nggih berarti pun mboten sida mawon niki. Masuk nggih karo kula nggih. Artinya apa? Batasan kepatutan itu tetap ada. Nggih. Mbah Putri niki duwite akeh. Alhamdulillah. Ngapunten, kena. Omahe apik, kena. Neng mang persane Mbah Putri niki nek numpak NPEC rego sing 50 jutaan. Lah iya ora patut ngono lho, Dik. Masuk ta karo kula? Ada segi-segi lain yang memang kita sudah tidak pantas. Nek jaman J6 ngeten iki nyon ngapunten nganggo klambi sak-sake ketok ayu. J6 kok dandane tambah ayu. Coba nek wis tuwek-tuwek ngono kuwi. Ngeri. Kayak sandangan apik medeni. Didandani malah kaya mak lampir. Nah, wis ora patut. Makanya ngapunten Bapak Ibu, ayolah mulai saat ini kita mempersiapkan diri kita. Urusan dunia ojo banget. Maksud saya ojo banget lek mung gegem ngoten lho. Mengke nek kesuwen nggonmu gegem bondo donya kedisian pati. Ngapunten Bapak Ibu, ora lunga dienggo rebutan anak foto. Ngapunten Bapak Ibu, ojo dumeh anakmu kuwi santri, hafal Quran, hafal kitab, seneng selawatan. Anakku wong sarjana, ana sing dokter, ana sing profesor. Urusan warisan kuwi ora rembukan karo ngono kuwi. Betul? Ambok yo anakmu hafal Quran, kitabe jos. Gelare sak tekluk lencong. Urusan warisan karo sedulur karek sekilan geger tak kandhani. Masuk. Mula nyon ngapunten Bapak Ibu, bukan tidak boleh ning awak di sudah mulai nata. Engko nek sewanci-wanci dipun timbali karo Gusti Allah, urusan dunane adik wis meleh. Aja nganti adik wis ketekan pati, urusan dunya urung rampung. Angel Gus wong kene iki Gus. Angel banget tok omongan karo kene iki. Kok kaya malah do medeni ngoten nggih. Apa namung perasaan kula nggih nggih. Lho nggih kok malah kaya ngene kabeh. Ngaten, mula nyon ngapunten mari kita persiapkan Bapak Ibu, sok wong urip bakale mati. Ya Muhammadun aisma syi'ta fa innaka mayyitun. Nabi Muhammad mawon dipun elingke kalih malaikat Jibril, "He Muhammad, nggonmu urip ning alam donya sak dawa-dawa umurmu terserah. Fa innaka mayyitun, ngertono sok bakale dadi mayit utawa mati." Sing lanang mati, sing wedok mati. Kok meneng? Sing nyaut berarti jek urip. Sing lanang mati, sing wedok mati. Wonge meneng ae Mas, berarti wonge memang wis krasa wonge. Sing lemu mati, sing kuru mati. Sing tuwa mati, sing enom mati, sing linggih sing ngadeg ora sengak Mas ngene Mas. Bareng ngadeg diloske. Asem tenan. Was kowe.
Oke. Muaske wong wedok gampang nangger dideke puas. Wa ahbib masyita fa innaka mufarriquhu bihi. He menungso, nggonmu tresno, nggonmu seneng apa wae ning alam donya silahkan. Kowe arep tresno karo bojomu monggo. Kowe arep tresno karo anakmu mbok bangga-banggake anakmu, bondo donyamu, derajat pangkatmu monggo. Fa innaka mufarriquhu bihi. Besok bakal pisah karo apa sing mbok tresnani. Bojomu ala mbok tresnane kaya ngapa to? Nek jek uripe kaya ya Allah. Cintaku padamu tak akan hilang walau dalam telak jek urip kaya ya giliran mati gayane nangis. Turu dhewe rawani. Kok ndak diruwi. Iki wong geseh ngono kuwi. Halo. Masuk mboten karo kula? Nyun ngapunten Bapak, ketika sudah mati semuanya akan berpisah Bapak Ibu. Anakmu, istrimu, suamimu, bondo donyamu, derajat pangkatmu. Bahkan nyun ngapunten di zaman modern ini rasa dadak ngenteni mati, Pak. Mula nyun ngapunten nek panjenengan kula iki lagi kepranan, kederajatan, kepangkatan, kesunggihan, kowe aja dumeh. Ngapunten nek kowe lagi kederajatan dadi pejabat, wah. Non dindi, monggo Pak, monggo. Ingat apa yang kau bangga-banggakan kelak akan berpisah dengan kita. Jabatan paling polrong periode. Nek kowe lagi njabate wabeh do nyerak, paribasan silit kon dilate didilat. Paribasan. Omongan karo wong kene iki angel, Mas. Kuwi mur paribasane ngoten lho, Dik. Kan enten to Dik, gur kepengin iki pengin dadi kuwi wah nganti nyelak-nyelak pinten kula kereng. Nah, ngoten iki lewat Dik. Iku gur paribasan. Masuk. Wabeh do nyerak. Ingat ketika kau sudah tidak punya jabatan, semua akan meninggalkan. Masuk. Bojomu ya ngono. Nek lagi jatuh cinta, kaya ya demi cintaku padamu akan aku buktikan wahai sayangku. Dunia ini milik kita berdua. Kau lihat mereka ngontrak semuanya. Masya Allah, lagi seneng kok, lagi tresno kok. Tapi kelak ketika semuanya mati, rasa dadak mati lagi loroi lah. Karena bojone loro tinggal rabine enten mboten. Mangsamu. Nggih napa mboten? Kowe dadi wong tuwa bangga-banggake anakmu, anakku saiki sarjana, anakku saiki dadi dosen, dadi guru, dadi pejabat. Iya kowe jek urip, ingat ketika kau sakit. Anak-anakmu semuanya akan pamitan. Anak 5 kok sing godak ngopeni wong tuwa umur 1. Wonge meneng Mas. Berarti krasa berarti. Krasa wonge ndingkluk pokoke. Wonge cerak pager besi wonge. Wonge cerak pager besi pas. Endi pager besi endi? Ora ono. Masuk nggih Bu nggih. Maka monggo kita persiapkan nggih. Wa'mal masyita fa innaka majzun bihi. He menungso nggonmu urip ning alam donya kowe arep tumindak apa wae terserah. Kowe arep ibadah monggo, orang ibadah monggo. Karena apa? Semua kelak akan kembali kepada kita, semua kelak akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Betul. Kowe ora salat ora masalah. Kowe ora poso ora masalah. Kowe ora pengajian ora apa-apa, monggo urusane dhewe-dhewe, tapi ingat kowe engko nek wis mati tidak butuh bondo donyamu, derajat pangkatmu sing mbok duweni.
Masuk. Kula nyuwun ngapunten 3 perkara yang akan menemani kita. Wis tak bulan baleni. Nek mati sing ngeterke wong 3. Keluargane, bondone, amale. Nggih, keluargane cek melu ngeterke. Tekan sarean. Nggih. Nggih to nggih. Kon nang kono sak jam ra mungkin kuat. Lah iya ora ana kancane. Nggih napa mboten? Anake putune wah gayane wah do ngrubung makame pake. Paling yo sak yasinan sak zikiran bar kuwi do mulih. Lho ya toh. Mula niki kula aturaken Budi. Saya sampaikan mula aja banget-banget Bapak Ibu. Masuk nggih? Karena apa? Sedih anakmu, sedih anakmu. Kelak anak-anak kita, istri kita, suami kita, anak-anak kita sedih awak dimati pol mur 3 dino. Bisa dipastikan maksimal 3 hari. Karena apa? Setelah 3 hari mereka akan kembali kepada urusan mereka masing-masing. Mereka otaknya, pikirannya akan disibukkan dengan pekerjaan mereka masing-masing. Anakmu sing merantau bakal bali ning penggaweane. 40 mboke dadak dibal, kowe iso mulih ra iki 40-ane mboke. Sorry aku ora iso mulih ya, aku kirim duit wae. Cah gendengi ngene iki. Oh malah turun dulu gitu. Sip, hidup turun dulu. Pas setengah puluh nggih niki. Ngaten nggih Bu nggih. Monggo Bapak Ibu kita persiapkan. Kemudian harta benda kita akan kembali, jabatan kita akan dikembalikan sebagaimana mestinya awalnya. Kemudian yang akan menemani kita tinggal amale awake dhewe. Sing bakal digawa ketekan pati 3 perkara. 1 sedekatin jariyatin, sedekah jariyah. Mula Ibu ayo urip ning alam donya dadi wong sing lomo seneng amal jariyah. Nggih awak iki wong Jawa aja nganti ninggal Jawane, seneng dana driyah, seneng paweweh, seneng aweh-aweh. Wong bondo ra digawa mati. Nek disimpen kesuwen basa. Mula ketimbang basa ayolah disedekahke, diwenehke orang-orang yang membutuhkan. Bisa diterima? Sedekah jariyah nggih Bu nggih. Rasa udel-udel sing lomo seneng jariyah. Nggih. Sing nomor 2 nyuwun ngapunten ilmu sing bermanfaat, sing nomor 3 anak soleh solihah sing gelem ndongake ning wong tuwa lorone. Sebab apa Bapak Ibu, kelak di akhir zaman akeh anak do lali karo wong tuwa, akeh anak sing do wis ra mudeng lan ngerti ning wong tuwa. Karena apa? Urusan mereka masing-masing. Bisa diterima? Kula nyuwun ngapunten. Ayo, nek kula matur teng pundi-pundi kita hidup di zaman modern iki, ojo banget lek mau ngarep-arep neng anak-anak putumu, sok benek nganti awak diketekan tuwa wis ra iso apa-apa, anak-anake dhewe putune ade do iso ngerti lan mudeng neng wong tuwa. Pilih awake dhewe tata-tata dhewe, jagane mbok menawa sok anak nganti ra mudeng neng wong tuwa, awak dhewe iki wis siap mental. Ora keloro-loro. Kenono to Dik. Sawah wis dikeke kabeh cah papat kei siji-siji. Nanti wit glugu papat yo didol siji-siji. Lah iya. Ngomongnya malah nyekekek. Ngerti wong tuwa loro do begegek tok. Lecah gendeng lak ngono kuwi. Masuk, terus dulu. Mula monggo Bu wis awak dhewe nata ati. Mbok menawa nek awak dhewe nganti ketekan tuwa, celuk-celuk anak ora ndang do teko-teko, ade iki wis siap mental. Kula nyuwun ngapunten 3 perkara yang akan menemani kita. Wis tak bulan baleni. Nek mati sing ngeterke wong 3. Keluargane, bondone, amale. Nggih, keluargane cek melu ngeterke. Tekan sarean. Nggih. Nggih to nggih. Kon nang kono sak jam ra mungkin kuat. Lah iya ora ana kancane. Nggih napa mboten? Anake putune wah gayane wah
dong ngrubung makame pake. Paling yo sak yasinan sak dzikiran bar kuwi do mulih. Lho ya toh. Mula niki kula aturaken Budi. Saya sampaikan mula aja banget-banget Bapak Ibu. Masuk nggih? Karena apa? Sedia anakmu. Kelak anak-anak kita, istri kita, suami kita, anak-anak kita sedih awak dimati pol mur 3 dina. Bisa dipastikan maksimal 3 hari. Karena apa? Setelah 3 hari mereka akan kembali kepada urusan mereka masing-masing. Mereka otaknya, pikirannya akan disibukkan dengan pekerjaan mereka masing-masing. Anakmu sing merantau bakal bali ning penggaweane. 40 mboke dadak dibal, kowe iso mulih ra iki 40-ane mboke. Sorry aku ora iso mulih ya, aku kirim duit wae. Cah gendengi ngene iki. Oh malah turun dulu gitu. Sip, hidup turun dulu. Pas setengah puluh nggih niki. Ngaten nggih Bu nggih. Monggo Bapak Ibu kita persiapkan. Kemudian harta benda kita akan kembali, jabatan kita akan dikembalikan sebagaimana mestinya awalnya. Kemudian yang akan menemani kita tinggal amale awake dhewe. Sing bakal digawa ketekan pati 3 perkara. 1 sedekatin jariyatin, sedekah jariyah. Mula Ibu ayo urip ning alam donya dadi wong sing lomo seneng amal jariyah. Nggih awak iki wong Jawa aja nganti ninggal Jawane, seneng dana driyah, seneng paweweh, seneng aweh-aweh. Wong bondo ra digawa mati. Nek disimpen kesuwen basa. Mula ketimbang basa ayolah disedekahke, diwenehke orang-orang yang membutuhkan. Bisa diterima? Sedekah jariyah nggih Bu nggih. Rasa udel-udel sing lomo seneng jariyah nggih. Sing nomor 2 nyuwun ngapunten ilmu sing bermanfaat, sing nomor 3 anak soleh solihah sing gelem ndongake ning wong tuwa lorone. Sebab apa Bapak Ibu, kelak di akhir zaman akeh anak do lali karo wong tuwa, akeh anak sing do wis ra mudeng lan ngerti ning wong tuwa. Karena apa? Urusan mereka masing-masing. Bisa diterima? Kula nyuwun ngapunten. Ayo, nek kula matur teng pundi-pundi kita hidup di zaman modern iki, ojo banget lek mau ngarep-arep neng anak-anak putumu, sok benek nganti awak diketekan tuwa wis ra iso apa-apa, anak-anake dhewe putune ade do iso ngerti lan mudeng neng wong tuwa. Pilih awake dhewe tata-tata dhewe, jagane mbok menawa sok anak nganti ra mudeng neng wong tuwa, awak dhewe wis siap mental. Ora keloro-loro. Kenono to Dik. Sawah wis dikeke kabeh cah 4 kei siji-siji. Nanti wit glugu 4 yo didol siji-siji. Lah iya. Ngomongnya malah nyekekek. Ngerti wong tuwa loro do begegek tok. Lecah gendeng lak ngono kuwi. Masuk, terus dulu. Mula monggo Bu wis awak dhewe nata ati. Mbok menawa nek awak dhewe nganti ketekan tuwa, celuk-celuk anak ora ndang do teko-teko, adik wis siap mental. Karena nanti ada satu masa Bu adik kita dadi wong tuwa. Karena anak-anak kita sudah punya keluarga, punya istri, punya suami, punya anak, punya pekerjaan. Mereka punya kesibukan sendiri masing-masing. Ojo loro atimu nek kowe celuk anakmu dolan nang mulung. Hangelok Gus wong ngene iki. Padahal aku ekspresine ya wis tenanan lho jan. Iki padha ora ndek anak to ki? Ora ndek anak. Ya ampun berarti rasane. Masa nggih Bu nggih? Siapkan diri kita. Nyuwun ngapunten almarhum Bapak Surono. Punya keluarga, istri, anak yang luar biasa. Sampai 1000 harinya masih didoakan. Anak-anak do mudeng lho nyetak anak-anak sing do ngerti mudeng wong tuwa ngene iki wis arang-arang ono. Lah wong gur arep wong Jawa kan istilah nganggo selametan. Lak ngoten to nggih. Nggih napa mboten? Gur nganggo istilah selametane dadak goleki dalile apa, Gus? Lak cah trondolo to ki mau.
Ya toh, wong gur arep nyelameti wong tuwa kok dadak tekoni dalile apa? Kuwi lak cah. Lah iya. Kuwi lak istilah wong Jawa. Oh, arep nyelametke wong tuwa. Sebab apa? Dungane anak ning wong tuwa ki mandi. Sing bakal nyelametke wong tuwa loro nek wis ning alam barzakh ki ora ana liya kejaba anak saleh salihah sing gelem ndongake wong tuwa. Gur awak iki wong Jawa istilahé nganggo selametan. Iki nek tak genahno tekan subuh ora rampung. Ya masalah rapopo garek sing di omah wani ra Dede. Ngono, kok nek iwas tak tekake subuh tibake. Nah, kuwi lho Mas, aku khawatire nang kono kuwi. Kok tibake danane mepet. Mboten aman niki wong kula pun dilunasi. Kula nyuwun ngapunten 3 perkara yang akan menemani kita. Wis tak bulan baleni. Nek mati sing ngeterke wong 3. Keluargane, pondone, amale. Nggih, keluargane cek melu ngeterke. Tekan sarean. Nggih. Nggih to nggih. Kon nang kono sak jam ra mungkin kuat. Lah iya ora ana kancane. Nggih napa mboten? Anake putune wah gayane wah do ngrubung makame pake. Paling ya sak yasinan sak dzikiran bar kuwi do mulih. Lho ya toh. Mula niki kula aturaken Budi. Saya sampaikan mula aja banget-banget Bapak Ibu. Masuk nggih? Karena apa? Sedia anakmu, sedia anakmu. Kelak anak-anak kita, istri kita, suami kita, anak-anak kita sedih awak dimati pol mur 3 dina. Bisa dipastikan maksimal 3 hari. Karena apa? Setelah 3 hari mereka akan kembali kepada urusan mereka masing-masing. Mereka otaknya, pikirannya akan disibukkan dengan pekerjaan mereka masing-masing. Anakmu sing merantau bakal bali ning penggaweane. 40 mboke dadak dibal, kowe iso mulih ra iki 40-ane mboke. Sorry aku ora iso mulih ya, aku kirim duit wae. Cah gendengi ngene iki. Oh malah turun dulu gitu betul. Sip, hidup turun dulu. Pas 30 nggih niki. Ngaten nggih Bu nggih. Mula monggo Bapak Ibu kita persiapkan. Kemudian harta benda kita akan kembali, jabatan kita akan dikembalikan sebagaimana mestinya awalnya. Kemudian yang akan menemani kita tinggal amale awake dhewe. Sing bakal digawa ketekan pati 3 perkara. 1 sedekatin jariyatin, sedekah jariyah. Mula Ibu ayo urip ning alam donya dadi wong sing lomo seneng amal jariyah. Nggih awak iki wong Jawa aja nganti ninggal Jawane. Seneng dana driyah, seneng paweweh, seneng aweh-aweh. Wong bondo ra digawa mati. Nek disimpen kesuwen basa. Mula ketimbang basa ayolah disedekahke, diwenehke orang-orang yang membutuhkan. Bisa diterima? Sedekah jariyah nggih Bu nggih. Rasa udel-udel sing lomo seneng jariyah. Nggih. Sing nomor 2 nyuwun ngapunten ilmu sing bermanfaat, sing nomor 3 anak soleh solihah sing gelem ndongake ning wong tuwa lorone. Sebab apa Bapak Ibu, kelak di akhir zaman akeh anak do lali karo wong tuwa, akeh anak sing do wis ra mudeng lan ngerti ning wong tuwa. Karena apa? Urusan mereka masing-masing. Bisa diterima? Kula nyuwun ngapunten. Ayo, nek kula matur teng pundi-pundi kita hidup di zaman modern iki, ojo banget-banget lek mau ngarep-arep neng anak-anak putumu, sok benek nganti awak diketekan tuwa wis ra iso apa-apa, anak-anake dhewe putune ade do iso ngerti lan mudeng neng wong tuwa. Pilih awake dhewe tata-tata dhewe, jagane mbok menawa sok anak nganti ra mudeng neng wong tuwa, awak dhewe iki wis siap mental. Ora keloro-loro. Kenono to Dik. Sawah wis dikeke kabeh cah 4 kei siji-siji. Nanti wit glugu 4 yo didol siji-siji. Lah iya.
Ngomongnya malah nyekekek. Ngerti wong tua loro do begegek tok. Lecah gendeng iki lak ngono kuwi. Masuk, terus dulu. Mula monggo Bu wis awak dhewe nata ati. Mbok menosok nek awak dhewe nganti ketekan tuwa, celuk-celuk anak ora ndang do teko-teko, adek wis siap mental. Karena nanti ada satu masa Bu adek kita dadi wong tuwa, karena anak-anak kita sudah punya keluarga, punya istri, punya suami, punya anak, punya pekerjaan, mereka punya kesibukan sendiri masing-masing. Aja lara atimu nek kowe celuk anakmu do ndang mulung. Hangelok Gus wong ngene iki. Padahal aku ekspresine ya wis tenanan lho jan. Iki padha ora ndek anak to ki? Ora ndek anak. Nggih ampun berarti rasane. Masa nggih Bu nggih, siapkan diri kita. Nyuwun ngapunten almarhum Bapak Surono punya keluarga istri anak yang luar biasa. Sampai 1000 harinya masih didoakan. Anak-anak do mudeng lho nyetak anak-anak sing do ngerti mudeng wong tuwa ngene iki wis arang-arang ono. Lah wong gur arep wong Jawa kan istilah nganggo selametan. Lak ngoten to nggih. Nggih napa mboten? Gur nganggo istilah selametane dadak goleki dalile apa, Gus? Lak cah trondolo to kuwi mau. Ya to, wong gur arep nyelameti wong tuwa kok dadak tekoni dalile apa? Kuwi lak cah. Lah iya. Kuwi lak istilah wong Jawa. Oh, arep nyelametke wong tuwa. Sebab apa? Dungane anak ning wong tuwa ki mandi. Sing bakal nyelametke wong tuwa loro nek wis ning alam barzakh ki ora ana liya kejaba anak saleh salihah sing gelem ndongake wong tuwa. Gur awak iki wong Jawa istilahe nganggo selametan. Iki nek tak genahno tekan subuh ora rampung. Ya masalah rapopo garek sing di omah wani ra Dedek. Ngono, kok nek iwas tak tekake subuh tibake. Nah, kuwi lho Mas, aku khawatire nang kono kuwi. Kok tibake danane mepet. Mboten aman niki wong kula pun dilunasi. Ya jenengan nggih pun lunas, Gus. Niki kula mengke galek mantuk assalamualaikum ngono tok, Gus. Nggih pun ngoten mawon mboten sah dangu-dangu pun sak jam. Wong wedok senengane ngono kuwi ya. Mau dijake klewo-klewo. Bareng krasa penak mosok ngono wis. Mau kon angkat tangane klewo-klewo ngene-ngene. Ayo. Trondolo ngono lho mau dijake kon ngangkat tangane ngene gayane kaya lemes sebandang rasa penak. Masa ngono ta? Masa wis. Mana nyalimu? Terima kasih ada tutur kata saya yang berkenan mohon maaf. Ngapunten Gus. Masih al-afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.